kamu ngrasakake lara. Ini. Mulane nek diomongi kon padha gablek. Musuh Pelorwojo lara kabeh. Urip ning batu jalan, kowe maune sugih, saiki miskin. Besok tak jalur bantuan PKH. Urip susah kowe iki. Nek kowe kepengin bunga, kepengin seneng, ana tontonan lucu sing ora usah bayar. Jur tontonan kuwi apa? Engko kowe nek nonton mending guyu ngiklik-ngiklik. Tenang. Apa? Pengen roh? Kaelo tonton. Pelorwojo. Jelamsan. Pelorwojo. Ojo putraku Purnomo sing kok gantung. Kowe becik aku ae sing kok gantung. Ini. Kowe iki wong wis wong kalahan kowe iki. Ayo, Rogonata. Kowe tresno marang putramu Purnomo. Aku Tresno karo putramu Purnomo. Tonton aja kedek, tonton. Mripate aja kedek. Iki lho Purnomo tonton. sakit lawan putraku Purnomo ojo. Ojo kok siksa jelantang. Piye? Putraku ojo kok siksa. Kowe njaluk Purnomo ora digantung. Iso nek ana syarate. Apa syarate? Dodok. Kowe dodok. Purnomo ora sida digantung, ana syarate. Jur syarate apa? Syarate sikilku kesel pijeti. Pas menawa pantes saja. Naran hantor iki usahku. Oh, rumah kami kita enak. Ijeno nek. Suwemok iku sapa? Kae karo aku. Bojomu ije seneng. Aku setresno kawan. Nek ije seneng karo bojomu pegat. Ana wis dadi rondo, randane pasrahno Pelorwojo. Purnomo gak gantung. Bojo pegat. Aku kudu megat garwaku. Yen wis tak pegat, tak pasrahke kawan Pelorwojo. Betul. Wah, semane. Sewengi raiku kebek itu. Yo iki neh. Ana wektu